Nanti ibumu mangkai. Indo kok sengkene sak barang-barang nang meja. Kok duit sembarangan ibumu. Bu, duitmu lho. Duit apa, Pak? Ih, duitmu lho. Mbok semeleh ndokok duit kok. Oh iya, Pak, iki duitku. Yang penak menanune apa iku? Ndokok sembarangan ndokok duit. Duitmu toh? Iya, kantong itu. Ya. Nah, karena belanja aku. Cari jalan. Tapi nanti duit. Nanti ya. Sek. Ya, itu barang kaya nyangkut. Itu gesak. Loh, enak duit kah? Ikut aku. Gitu. Nah, iki kan nemu iki. Bener iki. Balik ini meneh. Disapu ae. Kayak gini. Jalan. Sak. Wayu menar nganti, Bu. Perjalan. Perjalan yo. Budal mlaku wae wong. Tenang no pikir meneng omah aku tak jalan. Arep belanja sik. Lah aku njaluk duit kan jajan kutukane ya. Ora usah njaluk jajan. Penting aku arep jalan. Wong emang ngarep jalan. Tapi emang ngomong ora duit. Terus jangan-jangan kan aku digondol juga iki berarti. Oh no. Jangan dijupuk juga iki. Iya ya. Ini udah kok pindah ya. Anak. Ya jalan. Dijupuk tenan iki. Saya nak tenan iki. Akeh lagi mau.